Enggak, Pak Tommy mana? Biasanya ada 3 orang. Mriki Pak Tommy, heeh biasane. Yang satu ada acara apa? Oh. Pak Sendok tuh namanya siapa? Aku lupa. Pak Surono ya, Pak Pak Surono. Enggak. Anjir. Terima kasih selalu mendukung ya, Pak. Matur nuwun pokoke semangate luar biasa Nggih. panjenengan menika nggih. Lah tak kira siji apa loro ki. Siji apa loro? Lah tak kira siji apa loro ki tembange iki arak pisan apa piye. Lho toh kadung kesandung-sandung iki lho. Ki maksudnya ki kalih welas. Gak paham. Ya maaf. Lah kurang paham. Aku wis kesandung iki mah digeguyu. Oh, kowe ki yo makane sesuk meneh iki sikile disekrup. Tadi ki ora kok ngene-ngene. Nek jalan sinden itu yang bagus ngene alon temli. Tomli. Nah aku piye nek aku? Karo ngene. Oh, Kowe iki iya. kerep lupute soalé. Piye? Nek ora nganggo sepatu gede banget, yo nganggo sendal gede banget gak lem aku ngene-ngene. Itu adalah sebagai seorang kakak aku sosok isen ngaku ki. Ya berarti isen duwe hadiahku. Ya ora kan ini aku ngasih tahu. Oh, iya. Dadi kamu iki wis dadi didelokke bapak-bapak ibu-ibu anting. Saiki wis gelem nganggo rempio-rempio ben kaya sapa jenenge artis Rina Aditama. Heeh to. Ora apa-apa to ya. Aku ki mangke saking semangate to nderekne Mas Da to. Oh ngono lah. Soalnya ngapa aku semangat dari Mas Kira Da? apa? Arab ketemu Mas Kim. Oh ning kene golekanmu ki sebangsa kuwi to. Mbah, Mas Kimpoli ngupload ning Instagram nandai aku tapi renek fotoku. Iya weh. Nandai aku renek fotoku. Maksudnya wong lanang ki ngono kuwi karena wong wedok kan kebanyakan kode. Lah wong lanang ki bales carane ngono kuwi ben bangetke kodene sisan wong wedok sing kakean kode lah wis dibangetke rasah nggo fotone sisan kan langsung toh kamu langsung terkode enggak? heeh. Ah terus bar ki langsung mau DM ra? Ora lah wong aku delok fotone enek upile aku wedi. Iya toh, wis ana kuwi bukti nyata kuwi fakta. Ora ngapusi iki ora drama, tapi tenanan aku kaget delokne. Loh, kok aku ditandai Mas Kim piye to iki karepe? Sapa jenenge? Mas Kim Nek nyelok kudu ngono kuwi lagi gelem ngendang kok. Oh ngono lah. Oh, Kok iya. kamu tahu seratenannya sih? Soalnya Jadi kamu ada main sama Kim? enggak ono main, tapi memang mungkin pas nang Semarang kae ya Mas Da ya? Nggih. Heeh, terus Mas Kimpol ki paling terus WA aku toh. Ora, aku ki mbaten kok senengmu sing ireng-ireng gitu sih. Ora. Modar. Sen neng kono ya ireng. Sen mbiyen ya iki wis nikah lho Pak Duko kan mbiyen ya ireng. Saiki yo Kimpol yo ireng ya. Kimpoli manis ya. Manis. Ora Kimpul sing manis, maksudnya Apa? nek ireng ki manis. Oh ngono. Biasanya ngono kuwi. Berarti jarine. Mas Cak kuwi kelebu manis. manis, tapi rong tak Mbok dilat soalnya. jujur banget. Enam. Lah enem iki piro kromone? Enem. Nenem yo nenem. Enam kudu nenem. Lah jare nenem. Wi diblosok. Saiki apa? Gadeng gangsal. Bangsal. Gangsal bar kuwi gadeng enem. Enam. Hayo enem iki kramane apa? Kowe sebagai cah Jawa, reti Jawa, belajar basa Jawa enem iki kramane apa? Pak, Coba kula jawaban mengki sebagai seorang S2 intelek. Intelek. Udu intelek. Ya, apa enem? Enam wi ra ono basa kramane, Mbak. Dadi 6, 7, 8, 9 ki gak ono basa kramane. Jahat, tidak adil, tidak memberikan peri keadilan pada angka-angka. Lah piye to, Mbak? Lah jenenge saka sepuh ya ngono kuwi aku diajari. Wah, wis jawabane wong biyen ya ngono tidak akademis. Cara akademis ki ya iso jawab. Paling ora. mumet aku. Enem iki gangsal langkung setunggal. Napa sedoso kirang sekawan. Nah. Kuwi lagi bener. Nek 7 sedoso kirang 3. Ngono lho. Lah tapi nek nyebut arep angka 7 masa kula ajenge tumbas kacang sedoso kirang 3. Loh, ben Dadak mikir bakulemu mah. Dase. Kowe aja meremehkan bakul-bakul. Bakul-bakul luwih pinter mbangane kowe carane ngitung lombok. Misale kowe tuku lombok, Bu tumbas lombok, pinten? 10.000, sakone 2.000, langsung enti cacahe 5, ping 5. Ngono kuwi rasah ngitung iki wis di luar kepala. Bakul-bakul jangan remeh. Matematika iki wis ra mikir ning nggone utek iki wis ning awang-awang. Ya wis sak sesuk tak dadi bakul wae. Kane
aja Ben ngremehke. pinter. Lah iya kowe karo bakul pinter bakul mbok aku es loro ki. Ya aku ngerti nek kowe pinter bakul jaran. Aku ketoke ra pinter-pinter banget tapi nek duit ngerti aku. Oh iya. Ngerti. Tenan. Tenan. Ngerti. Ngerti. Nek 100 ki apa warnane? Abang. Oh iya, nek 50 warnane? Biru lah. Nek 2000? Ah, mumet ra. 2000 ro 50 saiki padha. 2050. Aku sok kapusan kok. Ha iya. Aku yo sok kleru jane. Heeh to. 2000 ro 50 padha mbok jejerno. Warnanya sama, aku mumet aku. Bayar wong, bayar parkir 50.000 tak tokke. Tenanan kuwi. Tenanan mergane tak hiyo mataku kan rada picak to. Loh, Heh? matane Mataku rada lho. picak. Kan aku kan jadok. Apa? Jadok. Cadok. Oh, Cadok. iya. Cadok. Yo, minus itu loh, Oh, moto minus. minus. Yo. Picek nih kalau picek. Rabun. Yo picek. Rabon jauh. Ah, rabun. Yo bener. Rabon toh, rabon jauh. Mas aku kaya pitik to. Kok iso? Ya yo nek pitik kan rabun bener. Heeh. Nah aku kok nek omong rabut nih rasanya aku gak mau padake pitik gitu. Aku merasa Enggak. terhina. Kok hino toh, piteki malah mulya yo. Oh, Teko dikei beras, rasa dadak golek. Oh iya. Lah yo toh. Tur pitik. Enek tempe sisa yo dikekne. Tur yo dipangan. Ayam, sate, ngono kuwi malah mulya dadi pitik. Tapi Tur- ujung-ujungnya dibeleh. Dalange Tuan dalang. kemampleng. Kemampleng. Iki dongake ora sembarangan iki malah. Oh, nggih. Kegojekan iki donga, Nggih, iki ndonga. tirakat melek iki melek. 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 Ya nggih melek lah. Ya, ini kan senes nganu, apa? Tiang Jawi ya, Mbak ya? Iya, Sampean, tiang Sulawesi, Iya. tiang listrik. Ya. Aku nek radiku tak tutuk ket mau-mau. Nggih. Sulawesine ngendi, Mbak? Hah? Sulawesine ngendi? Ndadak di Sherlock. Hah? Orang maksudnya alamatnya itu pundi? Alamatnya di mana? Oh alamate nek ning mbokku sekolah Belu, Morowali. Oh, Ya, wis tau durung rono. durung ya. Ya tak dongake sesuk le mayang tekan kono ya. Amin. Ning nek mayang ning kono rekoso, wis mak amini lho iki. Hah? Nek mayang ning luar pulau iki biasanya malah luwih rekoso daripada mayang ning Jawa. Oh ya kena aku yang Mergane ngerti. ning kono satu keadaan gamelan itu belum mesti ada. Oh. Kadang-kadang sok adane ya mung wesi. Terus nek kamu Saenenge. mencok misalnya dari sini kamu OTW-nya harus di Palu dulu. Hah? Di Palu dulu. Entah larane. Maksudnya kota Palu, ora Palu gundulmu. Oh. Ah, iki cah bener. Sose. Nggih. Wis Aku saiki diwarai. Oke. Nah, maksudnya kamu naik pesawat mendarat di Palu, ora di Palu ndase. Heeh. Mendarat di Palu, bar itu kamu harus perjalanan dulu selama paling enggak 8 sampai 10 jam sampai Morowali. Oh nggih. Wes boyong ngono kuwi bengi langsung ndelok wiyagane ya sakanane wong dari jauh, dari 4 jam, 3 jam, 5 jam, bahkan 12 jam mereka juga menyatu ke situ. Nah, nggih. susah. Ning Rekosone gandeng kaya wis mau ngono. amini ya lakonono le. Lah ya harapan kok marake wedi. Harapan pangajeng-ajeng. Pangajeng. Rajeng. Jeng. Pangajeng-ajeng. Aku wedi. Ya wek wakilono to. Nggih, pangajeng-ajeng nggih, Bu, Pak. Ngapunten, Mbak kula niki ladi cedal. Tadel. Dongake kamu. Nggih, mugi-mugi ingkang gadah pengarep-arep. Ngoten? Padha wae. Pengarep-arep mugi kasembatan nggih, Bapak Ibu. Amin. Sing bakul Sing dongake. bakul mugi-mugi lancar rezekine. Sing tetanen Sing tetanen mugi-mugi panene subur. Tandurane subur. tandurane subur. Tandurane subur, Sing- panene pah, sing- kualitasnya apik, sik sangsing-sangsing. Sing dadi pegawai kantor. Mugi-mugi ndang munggah derajat pangkate. Amin. Sing dadi tukang menek kambil. Mugi-mugi kambile dadi endek, ora dadak menek. Dadi Ah, kari iya. nyinggek. Dadi nyinggek ngene tok, rasa dadak menek. Ha iya. Nek apa jenenge gandul kae lagi ngono. Heeh. Apa pepoyo. Pepaya. Iya. Pepaya. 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 Ya wi lagi disengket gini. Terus nek ndongake bakul anu tambal ban. Mugi-mugi kathah sing Ye, sing nek bener tambal to ban. tempe. Lah ya nek tambal ban lak yo njaluke sing duwe motor Nek- bane bledos. Nek Ya ora ngono
ono juga. Nek sing di rumah sakit. Nah, Suster engkang mengobati. mengobati sedaya pasien-pasien. Nek sing dadi gali kubur. Mugi-mugi lemahe wonten sing digali. Ora sah kok, nek kuwi ora usah dongake. Oh iya, Lah lemahe akeh sing digali sebabe nganu. aku ya wedi. Oh, serasa dalange menjebak. Oh, dongakno dhewe sing kuwi. Oh, kono donga. Jajan. Ora melu-melu kok. Mau mancing. Guru takon. Nggih, pokoke niku nggih. Pokoke remen seneng sempon didhawuhi sowan wonten mriki. Kula ngaturaken guing panuwun dak duk. Dak. Alon-alon. Dumateng Bapak Surat utawa Pak Ratno gading ingkang sampun nimbali dumateng kula kaliyan Dek Anting. Nggih, Nggih, kalika jan sumbangan Pak Ratno. Nggih, Hingga iso menghibur masyarakat wonten gading gangsal kalian sedoso kirang sekawan lan sedoso kirang 3. Ngapunten nggih Pak, Bu. Ngertos to tapi maksude. Niki kula ajeng nerjemake ya mumat. Oh, pinter-pinter mungkin padake. Oh, pinter-pinter selepe gading. Ya. Sama Pak lali aku jenengane. Pak Tommy ya, Pak Tommy. Monggo Pak Sendok. Wah, ini dulu sering membuat soalnya Pak Masda sekarang paham kalau setiap malam wayangan terus Ya. capek kan. Ya. Maksudnya moodnya juga kadang-kadang berubah. Nah, dengan adanya beliau-beliau ini penari-penari yang jauh-jauh kadang-kadang nusul wayangan itu bikin semangat. Lah nggih kok Iya toh. nyenengke kok ngerti Nah, ngene iya. iki seneng kok. Lah iya. Nah, Pak Tommy mana? Biasanya ada 3 orang. Mriki Pak Tommy, Berdua. biasane. Yang satu ada acara apa? Oh. Pak Sendok tuh namanya siapa? Aku lupa. Pak Surono. Pak Surono Oh, ya, Pak Pak Surono. Surono. Sama Pak Tommy. Monggo Pak Monggo Pak Tommy. Tommy. Oh, lu ganti kostum. Migah teng. Nggawa tas iki mau. Kostumnya akeh. Arep tarisan iki ya ini. Monggo Bu. Monggo. Anjir. Terima kasih selalu mendukung wayangan ya, Nggih. Pak. Matur nuwun pokoke semangatnya luar biasa Nggih. panjenengan menika nggih. Nanti apa? Podang kuning atau langgam. Terus nanti lagi podang kuning dangdut langsung lanjut gelang kalung dangdut. Nggih, ya. Esok awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Muga-muga miterakenku keleki ora krasa esuk awan ganti wengi. Eman-eman yen kan iya Kleyang-kleyang tak sawang mencok ing ngepang. Kekencangan narinde saka katoan. Sarwi ngoceh dheweke malah tak suwon baca Podang kuning gawe pikirku kuming. Sendat ireng tak sawang katon manise. Iba bunga yen nganti nyanding sirah. Ora bakal atiku kakiwang liyan. Si podang Hei. anggutun ati kebandung. Ora mangkatiku sansaya getrek. Tak sanani sun pikat bulu kebandung. Ayo Pak Tommy, Pak Surono.
pundi ta Pak Surono? Papringan. Pak, kok medeni? Papringan. Maksudnya diempring-empring gitu. Oh, Ya dulunya mring-mring. ya sik. Kowe maju sik nyambut gawe cepet. Matur nuwun nggih, Pak. Heeh, matur nuwun mangke. Nggih. Bentar, Pak. Nggih, luar biasa matur nuwun kagem Pak Matur nuwun nggih, Surono Pak. kalian Pak Tommy nggih. Sampun selalu mengapresiasi. Lah iki Nggih. mikimu lho, Mbak. Gorene. Ki sesuk aja ngejak iki ya. Ki Lah, 5 apa? menit dijak wayangan langsung turu. Ora apa-apa iki semene mbane ki turu kabeh. Oh. Aku rong munggah wis ngap-ngap. Ngantukan. Lah ya iki semene mbane wayangan setengah limbukan ngono kuwi ya isih ana sing semedi jane. Kedepes. Wedi kok Kedep genteng. sanggule Sesuk isi siji biar enggak malu tuh satu-satu. Ki wose. Ya ngene iki sak Oh, jam. iya. Terus genteng tengen sak jam gitu. Jadi tuh kelihatan estetik Mas Yan. Oh, tetap cantik Tetap ya. cantik Tetap orang cantik. ini. Ya. Aku mah muter kayak gangsing. Kamu dari Banyuwangi juga ya? Turun, keturunan. Turun. Keturunan. Oh, keturunan. Keturunan, kemudunan. Kemudunan. Keturunan, Oh, iya, kemudunan. oke. Bener ya, Iya, Mbak ya? bener. Pak Matur namung nuwun. setetek demi setetek. Nggih. Sampun dipun pinangkani. Setitik. Setitik, nggih, Mbak. Pokoknya wonten kathah lepat kula lan ade kula nyuwun pangapunten nggih. Jeneng kula nggih tasih tiyang belajar, belajar golek duit. Belajar golek duit. Nggih, mugi-mugi Mas Da paringi lancar dumugi Amin matur tancep sembah kayon. nuwun nggih. Sedaya Kanca-kanca kalepatan paringi ya sehat tumpangan sedaya sami. nggih. Siap. Amin, siap. Sehat sedaya, nggih, Mas Da matur nuwun. Matur nuwun Banteng, Mbak Elisa.